Niki sing bahaya Pak niki. Akeh wong lanang akeh lan niki. Ora kang pat yaiku wal baulu alal badani. Yaiku nguyuh pipis kencing ing ngatasé awak. Pak, nek jenengan bakdo pipis ngoten niku cawik mboten? Kok guyu to, Bu? Sing WFB malah guyu. Ayo. Hati-hati niki dawuhe Kanjeng Nabi niki kalau terus ke. Kalau terus ke ngene kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhe Rasul astajilu wa minal badali wa innahu adul adabil kubri. Akeh wong disiksa ning alam kubur mergo napa? Perkara pipis ora cawik sampai nyiprat ning awake dhewe. Nah, berarti cawik niku hukume wajib. Nah, bersuci toharo kudu cawik. Kok jenengan pipis lebih-lebih pipis karo ngadeg. Wong lanang pipis ngadeg napa lungguh, Pak? Lah aku ya. Oh lu kamera. Oh selungguh yang string ya. Lah niku ngati-ngati Pak. Kok pipisi panjenengan nyiprat ning badane panjenengan dereng jenengan suceni sampai garing kering niku dadi adab jenengan ten alamku kubur. Kranten napa? Teng neraka niku ten alam kubur kathah tiyang kakung. Seorang laki-laki disiksa mergo gara-gara pipis kencing ora cawi, ora suci, ora toharo. Tapi wong wadon ten jegur neraka kata-kata yang mergo wani karo bojo. Pripun Bu? Rata-rata ngoten lho, hadise ngoten niku. Ora. Niki ngaos lho Bu, kula maca kitab niki. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi kang wong tiyang kakung panggene saged pipise lenggah terus cawi. Nek pipise ngadeg pripun? Sing ngati-ngati aja ngantos kecipratan ning badane panjenengan. Sing ngati-ngati badhe iku terus cawi disuceni.